Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Nggih. Sampun Koko Prabu kuntur. Ya, Kresna. Ding dong ding dong cuca. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adhiku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adhiku adhiku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun Kakang ingkang sowan marang Projing Ndwarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandhiraja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan ndereng sambi kala sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan siadi tinemu taruna pun Kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa ing bakal tak sandhang yen tak aku wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nuwun. Nadyan ingkang abdi pun praguta kula jumadeng dawuh saha ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya, Kakang Praguta ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguta. Oh, nggih kula pundi jimat paripe. Dayanana ing kasantosan lho. Dipun sekejaken angenipun lenggah wonten ing Datriya Projing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning Kedaton Negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yayi, apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Cilik siadi ngaturake nawala. Praguta wonten dawuh. Najan Kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing atase Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha inggih mangke kula pindhahipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adhawu sing gedhe pangapuramu. Merga siadi ngerti waran pambeganing pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure siadi kepareng paring dawuh. Apa to wigatine dene siadi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal. Menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikala nggal menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng kararjan tuwin kalujenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Alah dalah. Iya, Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene siadi
duwe lekas sing engko ya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaranipun Kakang kelawan Yai Prabu Ndorowati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentahing negara. Nadyan Ndorowati lan Mandura kuwi siadenanipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentahing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun kula wentah babakan negara ketitik, undhakaning negara Ndorowati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta, tata lan raharja. Katandha lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik, negara Ndorowati tansah katon ayem lan tentrem. Marata coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangetan nggone kasoran kelawan Ndorowati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sakmangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andhir. Menawi ngantos sakmangke midhangetaken pangendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem. Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin. Lan ora bedak-bedake antaraning siadilan pun Kakang kang luwih tuwa siadi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kleru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh makaten Koko Prabu. Ya. Menawi kula makaten mboten ketang seklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing minangka dados makutaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra. Menika waton saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadhahi pambegan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedasaken Maranata sagung para kawula dasih Maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis ngaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babagan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babagan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya, sabanjure titis nindakaken utawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra, kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak. Mangke mindak boten prayogi kedadosanipun. Ya, kuwi tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci ndembanci ladan utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthe. Menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dhateng sabda Brahmana Raja, sabda pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wula-wali. Sabanjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas. Mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten
mboten paripurna ingkang sakmangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus sing pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu, menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang Raying Ndorowati. Kula kinten Mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati, Koko Prabu. Dintre madani Pasawakan Negaring Mandura. Nalika semanten Nata Prabu Baladewa amidhangetaken sabdanipun ingkang Rayi Nalindra Ndorowati. Nglenggahi kanyut nang wardu kanyut udara ganten wardu jarwa keca inang durung abang ida dru manting dasaring pertolo kasaru geger jaba apa to kang dadi tarunane ora nomatan prokara Gajah Mada Jaka Wandilan kejawi namung sowanipun Punakawan Karang Kadempel nenggih kawis jengaliki Lurah Nalogaring Petrus Malura Bagong ing sami wingkah wonten ing Datraya Projing Mandura nyerwebeh pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat Tindahing sangya para Punakawan binarung sangganing para nayaka ing samya gantung sepa mangrung bae para kawula iki kanca pihak ana daya minggir jaluk dalan jagat Batur jagat pangestu para wiladal Kresna iki kula wonten timbalaning adhawuh Koko Prabu durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndorowati wiladal iki lak ora pangling iki kaya Punakawan komplit Nalogaring Petruk Bagong ing sowan ana Projing Mandura. Koko Prabu, nggih. Najan kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun Punakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken so paduka Kanjeng Koko Prabu, mila klatri andangu dhateng sowanipun Punakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Nggih, Nalogaring. Padha kanthi raja saprabdamu Nalogaring. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nalogaring kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripik ndayaning kasantosan. Nggih Petruk. Padha kanthi raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa agonge apa? Gong, wis senengane ora. Boyo sing sopan, kaget aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya atompo, ya padha. Truk, pas susu e. Garem. Masalahe kok. Oh, ya. Engko nek gedhe lho. Wis ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinten Prabu Mandura. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Truk? Manut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinten Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok doting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa ampun tambah bila wonten padula nggih kula munjatun sapa paduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngatur sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar.
Bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Dong ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura ki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan. Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sapengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja. Mungsuhe. Kuwi mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat nang ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng kateloran doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sih ya, Tru. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki dite gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngarep do minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi
Kae aja mung tok anggap ayo jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu Jatiwangi lak kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu Jatiwangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk, ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ana ning endi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dhewe? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora kowe? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng-Gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loro e. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Meng njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Malah salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngakeh. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku arep anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo gledek kok. Menungso tak karo paling jajan. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugih. Melarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para kawan. Nggih, ngestaken dawuh.
Ngopo kowe? Meh ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Pano wae ora minggat. Landang nengkono. Mulai ya. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya aku tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kono mulih-mulih. Omong karo bapak nek aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya Wes ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke kene manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneh nganti kowe ana apa-apa. Ra, wis percaya aku. Aku iki wong penemu aku wae yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal. Arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi emosi bengi. Iya nek ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Mandala. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ngomong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gileleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk lenggala jeblok diadamu der.
meletus balane. Luwe. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surabrata, Surabrata. Imbang yang panca-panca gugu karepe ning sawah. Menungso ratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngemak-emake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kowe entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelawan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara ngajemel. Lakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kaya. Saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan manungsa ora tatanan. Lah ora ngewewake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembali karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landri sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinae dhewe. Piye Kresna? Aja meng kaya ngono Kresna, aja mengiwang sukmana mangadini nuwe.
Ana sasmintane ingsun jagat waisaning Bathara. Bathara waisaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu Jatiwangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis. Ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti. Iki wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Gusti. Sri Baladewa Narpati Tuwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratatanan malah sula bareng. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Mengsing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Deng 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 duda. Kok Prabu we gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun ngajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pinesti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Iki ngapa ngising saya? Antil sirahmu sisan kowe ta. Tak cung. Waduh. Keseran. Tak cung. Tak dung tak dung. Iya. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang.
ande kawes itu kowe senengane bebeda senengane Bagong kok kowe ora Tarpa Kriya Wisnu Toya Kancil Nanang Abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten keli bule padha ande. Ye Ye isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa ora? Gong, salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo. Wis salin urung kowe? Wis. Mangkelake ora. Kene sing wong tuwa iki isin delokke cah cilik-cilik ning tengah dalan kok jugetan kaya wong kentir. Iki sing mundhut sapa reng wayang jelimen iki? Saka SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh. Dalam rangka HUT yang ke-49 dan mengganti gelar budaya yang ke-13 tanggal 28 Juni 2020 ini. Ya. SMK Taman Siswa Nanggulan menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2020-2021 terakreditasi A. Ya.
kompetensi, keahlian, teknik kendaraan ringan otomotif, teknik bisnis sepeda motor, multimedia, akuntansi dan keuangan, lembaga, bisnis daring utawa pemasaran. Tagline SMK bisa hebat, siap kerja, santun, mandiri dan kreatif. Wah. Ngono ya ra iya, dadi aja sok ngembe mlebu SMK iki terus ora iso entuk gawean. Ning justru malah mlebu SMK kuwi keluar sudah dadi wong sing iso dipekerjakan atau iso golek gawean. Ya. Kaya SMK Nanggulan Taman Siswa iki terus ya ana jurusan keahlian teknik kendaraan ringan otomotif. Lho, teknik bisnis sepeda motor. Lho, metu langsung iso gawe utawa bengkel sepeda motor. Ya. So mandiri, multimedia, wong kok saiki multimedia lagi luar biasa. Akuntansi dan keuangan lembaga, ya. Bisnis daring dan pemasaran. Oh, luar biasa. Mula aja pisan-pisan ngembe karo SMK, aja pisan-pisan mencibir karo sekolah kejuruan. Justru sekolah kejuruan itu banyak menelurkan pekerja-pekerja yang mandiri. Ya, mandiri. Mandiri nek kahanan kaya ngene iki ya modar. Heeh. Kok tegese modar piye? Areng apa? Wis jajali, wis. Nyambut gawe apa? Sing bakul meso. Sing apa jenenge iki petani meso iso nggarap sawah. Ha iya. Sing seniman kaya awake dhewe iki nang yoja iki ewon lho, Tru. Iya, ora kok seniman dalang tok, pengrawit. Saben sak dalang kuwi duwe pengrawit pira, tur gurung nek paguyuban pengrawit tok iki cacahe pira? Iya. Ngono ya, Gong. Pemusik, grup campursari, penyanyi, iya. Pira cacahe? Ewon. Ngono ya. Iki 3 bulan iki sek meneng wae ora do ngapa-ngapa. Awak dhewe isih diparingi alhamdulillah iso nyelimen ngene iki. Iya. Ngono. Ning liyane jan sek tenan, Tru. Heeh. Monggo iki tambah tanggap darurat tekan akhir Juli apa ora tambah sek? Iya. Nek ketemu mesakake ming karimata tok. Saking dinele mikir ya, Gong. Piskise rusak. Heeh. Arep ngopo ra iso, arep kepiye-kepiye ra iso. Heeh. Nek miturut kowe janjane piye, Gong? Solusine piye? Ana jane bola-bali tak aturake, bola-bali aku wis matur, bola-bali aku wis omong. Ana solusine wong Yojaya duwe gedung-gedung tertutup. Heeh. Duwe gedung sing iso digawe satu pintu utawa engko penontone nganggo kursi sing jarake pancen wis ditentukan. Iya. Iso lho pentas ngono kuwi iso ora masalah. Iya. Wonten pemerintah gandeng dhewe iki masyarakat sing taat ya nunggu para bapak-bapak saka pemerintah daerah kuwi mengeluarkan solusi. Oke, boleh pentas tapi dengan catatan harus tetap jaga jarak lan sak piturute utawa penonton mung cukup dibatesi penonton pira cacahe supaya iso jaga jarak utawa social distancing. Iya. Ngono iso. Heeh. Jane sing tak arep-arep iki mung kuwi. Diarep-arep kanca seni kabeh mung kuwi. Masyarakat seniman iki kabeh mung arep-arep kuwi. Ki metu saka pemerintah daerah. Boleh mengadakan pementasan asal. Monggo digawe peraturane. Iki wis bola-bali aku matur. Heeh. Wis nganti jeleh aku ngomong. Iya. Ning piye meneh adhe iki ming kawula cilik, adhe iki ming masyarakat ya isane ming ngomong, dene dimidhangetke matur sembah nuwun, dene ora bosok kupinge. Karo ming isane nampa. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ning ya aja banget-banget. Nek ora banget-banget ya ora krasa, Tru. Ha iya. Sing jeneng wong Jawa kuwi aja kok ngrasake rasane wong liya. Heeh. Weruh wae jane wis aduh, aku nek ndek tumindak kaya ngene iki aku menetapkan seperti ini. Lah piye masyarakatku ki sing gaweane iki piye? Ning kok ora tekan kono lho. Kok rasane ora tekan kono iki lho. Ha iya. Ngono lho. Iki sing perlu dipertanyakan. Ya. Ya wis men kancaku ora nyuwara ya wis men aku tak nyuwara ora apa-apa wis. Wis engko nek wis berhasil ya dirasake bareng. Ya. Ora masalah.
Ora kok aku menganggap aku ki sebagai kepengin menjadi seorang pahlawan. Ora, wong aku dhewe ya melet-melet kok dadi pahlawan ki ngopo? Aku ki ya melet-melet ya ngrekoso. Kancaku ya ngrekoso. Iya. Ngono lho. Wadene ora ana sing ewangi-wangi, ora masalah, wis santai wae. Iya, Wong aku nyatane ya mung menyuarakan apa sing dadi isi hatiku, menyuarakan apa sing dadi panggersaing para kanca-kanca kabeh. Dene aku duwe lantaran ya kuwi streaming sing iso ditonton ewoning wong, iki aku tak nyuwara. Ngono ya, Gong. Ha iya. Jane aku wis arep meneng, aku wis sirep sidem, atiku wis tentrem. Ngono. Sing tak arep-arep tentreming atiku, sireping pikirku, kuwi sing tak arep-arep upama diperpanjang masa tanggap darurat. Kuwi terus ana bawahnya ada solusi bagi pekerja-pekerja utawa masyarakat kecil ngene supaya iso entuk sandang pangan. Sirku ngono kuwi sing tak karepke. Nek namung cukup mengkai peraturan tek tanpa ada solusine, ha piye? Kene kon mangan apa? Ngono ya, Gong. Nun sewu iki dadi malas selip terus. Selip piye? Kudune memperingati hari jadi ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan ning ya iki ana sambung rapete kok. Ah iya. Ya bener ngono ya, Gong. Ya wis muga-muga dimidhangetke ya, Gong. Muga-muga Gusti Allah ki Maha Adil, Gusti Allah ki Maha ngelingke karo piyayi, Gusti Allah ki Maha ngelingke. Nek piyayi sing nang dhuwur, sesuk mbok menawa ana kersaning sing gawe urip dijawil karo sing gawe urip. Mas. Monggo kowe gawe peraturan ning ngisormu kae ya pikiren. Wong-wong sing teng klesot rakyatmu kae pikiren. Ngono ya, Reng. Ha iya. Monggo gawe peraturan diperpanjang masa darurat ning kae ya pikiren golekno solusi. Kowe iki tukang mikir minangka dadi pengareping masyarakat, memberikan solusi untuk masyarakat. Oh. Wis ta ora dijawil. Ning dongakno aja sak gluduke lho, Reng. Ora. Ya ming pokoke dilingke tok. Ha iya. Muga-muga ngono. Nembang yo, Gong. Oh lali kabeh aku. Nembang kok lali kabeh ora. Seneng-seneng, suka-suka, parisuka. Iki wis lho, iki ana. Oh, ya wis. Ternyata ya ana kancane iki. Heeh. Ana sing nyuwun lagu, ana sing nyuwun tembang. Ora. WA semene akeh kok ming do sambat. Iki persewaan tenda panggung semaput. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo, ya wis ben. Heeh. Mengucapkan selamat ulang tahun kepada ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan. Selalu mengesan di ingatan kami pembelajaran yang ceria SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis kirim iki terus. Karo terus iki Dirgahayu Perguruan Taman Siswa Nanggulan ke-49 terus maju dan memberikan yang terbaik untuk bangsa. Salam hormat kagem Ki Dr. Andes Maryono. Waduh Maryono, Ki Mujiyono, Ki M Kurniawan Nugroho lan sedaya pamong. Nyuwun sinom rujak jeruk. Mbak Hana Pertiwi sampun nyawer wonten rekening Mas Gunawan. Saking kula alumni 98 ugi anggota PKS Jabodetabek. Nuwun salam budaya. Oh iya. Menika transferipun. Wah, jan. Hana Pertiwi bengi iki entuk transfer 100 juta. 100 juta. Oh iya. Ya ora apa-apa ditampa kanthi merdikaning penggalih. Yo, langsung diaturke wae. Ya. Rujak jeruk. Ayo panyuwunan kok. Ya, Mbak Tiwi, mangga. Ya. Jumeneng, ayo. Ya, peraturane jumeneng kok malah njur begegek ora. Dong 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 dong. Wis go. Aku tak ki perang. Ngomong. Perah terus ora. Lah wingi mboten ngagem jumeneng kok. Ah saiki wis jumeneng saiki. Wis ket mau le jumeneng ya. Nembe kok. Heeh. Aku ya ngerti kok.
Rekku nendi. Ayo karang rek barang iki saiki gampang ilang. Iya. Ana tetembungan ne nyilih rekmu sak rokoke ayo. Cinta. Ya. Meno. Ya, dibawani ana pamundutan saka WKS Jabu Detapek. Ya. Awak dhewe tetep berusaha Climen iki nganti tekan Juli ya ning. Ha iya akhir Juli nih ya rasa kerep-kerep kaya iki, Tru. Iya. Kok ora kerep-kerep iki ngopo? Wah, kowe ora ngrasake kok. Ngadepi wiyaga ing ngungkuli. Nek ora enak cangkeme do cerewet. Nek enak aku kok tekor. Ha iya ya kowe sak madya wae. Wole kok dak dikira wong tipis. Wingi bengi apa? Nilak Dede. Heeh. Saiki layur PP. Apa? Layur di PP. Alias greh. Mula mau tak umumke. Ya gek do madang layur lho. Wong ngadeg kabeh. Heeh. Iya. Tan kendatan. Ya. Aku maune iki paling ora mung tukang ngeterke sinden. Ha iya. Saiki tak rewangi nyambi dodol tape. Kanggo nyangga perekonomian. Iya. Sian. Ayo wis malik grembyang kabeh. Heeh. Jaro neng layah lambah-lambah ning layah lambah-lambah kula Jawa Lombok kula Jawa Lombok rawit ora suwe ya. Ya. Oh.
saka SMK Nanggulan Taman Siswa wis ana sing kepareng lenggah ning Jakarta. Ya. Ki mau nyuwun lelagon ya kuwi jenenge rujak jeruk. Iya. Ya dibacutke ana meneh mbok menawa sing nyuwun. Ah iki klip-klip ki HP-ku. Heeh. Ku batune entek. Ora kok. Heeh. Langsung tak ces meneh. Iya. Dari Nani Sanwina Master Production. Wo. Dereng diaturke Pak, tiyange nyuwun diwaos. Nggih. Sing endi? Oh ya wis pokoke anggere wis tak waca. Saka Nani Sanwina Production. Ya. Ha iki ora rata le kirimke. Kucing kok. Heeh. Arep tak uring-uring nyampar gelas bur kucing wong muni ngeong ngono. Tulung cekele engko tak gajule cangkeme. Ya aja. Kucing ae lho, udu. Suarane ngeong ngono kok. Ana kucing tenan digajul sampe yung ngono. Heeh. Mbak, oh iya Mbak Nani Master mau nyuwun lelagon. Oh iya, wis diaturake sembah nuwun. Tanpa pepindhan. Ya. Petra, ngapa? Kan iki orang-orang pamundutan. Ya. Ayo saiki diaturke yang lain daripada yang lain. Ya. Ngaturke tetembangan saka sapa se? Mbak Agnesia Nandasari. Ya. Ya men jumeneng wah jan. Mau sore latihan kok lamat-lamat aku krungu tetembangan janjine piye? Iya. Rasa kesusu-susu. Ya. Iki nggih ngadeg, Pak. Iya. Ya, wah iki. Lali janjine arep tok bawane apa pelok iki? Ya, engko gek Orisa gek Wahyu komplit. Iya. Nggih, Asmarandana mawon nggih. Asmarandana. Ya. Sik cendak. Heeh. Cekan kucinge tak degajule cangkeme. Oh kucinge wis ora ana kok cekan kucinge. Ya. Aja turu sari Wah, ayo karo mat-matan. Ya iya. Lho. Mat-matan tegese iki dirasake no ora kok pandeng-pandengan iki ora. Oh, tiwas nejak aku. Kudu wis mikir Risa karo Wahyu mikir nembang apa. Heeh. Wahyu engko nembang apa arep kiprah. Malah arep kiprah. Tapi nyangking bekor kenca nane eh. 「
wedok iki sok malik ya, Tru. Ha iya. Agnes ku dek cilik mbiyen, Pak. Wah. Ribut. Rambuté cendik. Gonta ganti nggih kula Pak rambute. Heeh. Maksudnya diwarnai disemir. Ngangge wig, krin kan ngangge wig ngono. Rambute ming sak cengel iki kayak jaman melu aku cilikan mbiyen terus. Oh iya. Saiki wis Wahyu apa? Wahyu kae apa sing pinggir deka dek cilik mbiyen sikile iki temen kabeh kae. Dadi nek mlaku malah begagah-begagah ngono. Saploke didedek bojone kok saya. Orisa apa? Biyen dek jaman sing nganggo tikusan kae walah-alah terus wis ora iso disawang wis. Lambene jedir nganggo tikusan. Wah, nyinden kleru. Ah ya wis. Saiki kok weh lah bocah kok ngendi-endi nggawa teras. Tak tono ndasmu lho ring ora. Maksud iki tanpa nganggo tikusan iki kaya piye lho raine. Ha. Jeng ora rasa. Yeah. Sandang kalawan pangan Yaki. Yogi ngopo? ya iku Bagio. bagian nipun Paling wong nelek. Ora tendang, wong melek. Waduh. wong melek sabarna rimo Janjine piye? Ya, buka bonang. Tong ting tong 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 ting tong tong tong. Ora mangkat kowe. Mangga.
pisan-pisan bae lho, Tru. Ya, iki ana sing nyuwun meneh soalé. Ya, ya. Ring tias iki ana sing kepareng ngaturake meneh Tru. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Bagong nyuwun gending sinom grandel. Gending menika kagem sobat ngebiar penggemar Pak Seno wonten pundi kemawon. Saking Bapak Haji Dasi Wiyono Magetan Jawa Timur. Nderek paring tali asih sekedhik sampun mlebet. Matur sembah nuwun Pak Haji. Menika kula aturaken lumantar swantenipun nggih menika adik kula Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Paguyuban dalang saenipun berinisiatif menyusun protokol pergelaran wayang lajeng diusulkan ke Pemda kados ingkang dipun upaya paguyuban MC ingkang dipun pandhigani Dr. Wigung. Ngaten ugi sae. Oh iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ayo Mbak Orisa. Ya. Ya, sinom grandel. Ya, saking Bapak Haji Dasi Wiyono, saking Magetan. Heeh, monggo. Sak galak-galake nggih, Pak. Marah terserah galak arep ora apa-apa. Ya. Nah, aku wis rapati galak saiki. Ah! Penjinak. Penjinak. Ya, sak galak-galake. Sak galak-galake. Arang gamelane rung tak laras kok dadi rada angel dicengkok. Ora apa-apane lho. Ngangah mangsa waduh, suarane garing jan. Ngerebel ta, Tru? Ngerebel. Sima. Jalma padha suntik. Lho. Suntik napa, Pak? Ora apa-apa. Mergo sima kuwi mah. Kabeh kewan padha. Priksa. Sithik. Akeh apa sithik? Sithik. Kandhai suwe-suwe ya tanggap ya aku meneh punjul sithik no. Tutuk cempala sisan. Wenang sang
Tumpeni sik. Pun mari. Tanpa guna Malumpat kacemplung jurang. mesake nasibe si kidang malumpat cemplung bilang gitu. Ora apa. Aku gagas tembang ki mau cakepan saka awal tekan Simoe pancen galak tenan. Ha iya. Si kidang nganti mlumpat-lumpat cemplung jurang. Ha iya. Ya mesakake ora. Tibake apa sah? Sing cendak-cendak wae rasah. Kena sing werna-werna. Ya. Nah isa ya sing rada kuna, gandeng dienggo selingan. Ya. Apa? Napa nggih, Pak? Gayeng napa? Mesine ya sing gayang apa. Ora ana gara-gara kok sepi Niki kebacut menyurai. Ora apa-apa, menyura tibake menyura. Ya. Apa? Tung dang tak. Nyanyi nyanyi mangowo baksi menyura. Tembang apa? Iki dienggo iringan srebek kok. Tembangan. Apalku meng kuwi. Wancine anggu kep-keket rahina sanaskara woing badaran woing pagelaran. Ya, apa? Kembang rawe nggih, Pak? Kembang rawe. Nggih, didunke. Hah? Didunke nganune. Pak Rawe kan menyura. Heeh. Dunke sanga. Oh, ada. Kembang rawe didunke tenan ketemu ayat. Ayat rawe. Ya, kayak apa? Kerian Pak, persiapan. Ya, santai wae. Persiapan Rin. Ampun kesusu. Didunke sithik. Iya.
sanggaya terus ya. Dinggo komplit-komplit. Ya iya dikompliti ora dinggo komplit-komplit Mbak. Wahyu Krisnawati. Ya. Arep nembang apa iki? Ah mesti sumak umi iki mesti nek arang tembang ya ming donga. Ah iya. Ayo. Ngarep maju nembang kok mah. Allahumma barik lana fil lho. Madang meneh malah. Ya. Coba kayak apa? Sukses. Ayo, nembang apa yuk? Sukses. Liru. Sukses. Liru. Lunga saka kono ora? Ayo biak-biak ora lunga, tekek iki angel dilungake kok. Kae tekek kleben kae kon lunga. Lah ngantil. Heeh, wong e karangan. Iya, ya coba apa, Mbak? Sesi demani, Pak. Sesi demani. Wah. Nyanyekke sing lanang iki aja. Wah, lah iki alasane saiki iso ider tape bareng. Kok mulai wutuh, Pak? Ora usah tuku jebul asem tenan kok. Waduh, kayane nesu-nesu kae kayane. Ya. Derek sang peke ya derek sang peke pipa priya pipa budaya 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 sowan menyang kota gedhe sowan menyang kutha gedhe Selendang biru kuning. Selendang kuning. Kang saking bukir sari pocong imogiri. Kang saking bukir dadi bukir sari pocong imogiri ngembleki sirahmu iki. Ya ora ngono to. Wasis ning wasis ngunggah
Hangumrum marang Bendara. Hangumrum marang Bendara. Nardias. Tiah Sulistya pijer ngincangake halis terus tresno sesidemen. Joget luwe bace paten ana ya monggo karyane Bapak Haji Sukron Suwanda ya Luwe bace paten ana campur sari ya ngono kuwi. Nek deg-degan ngene iki ming yo clololololo. Udah ndase wae. Anarkis tenan, Mbak. Gregetake ora. Ya. Liwat kincange alismu Natyan bocah kuno nyari pon jiwa Mbak Orisa, Mbak Agnes, Mbak Ti wis komplit lho. Iya. Wis diaturke kabeh. Heeh. Ya Semar ora teko-teko ya. Engko ora dirungkas teko. Lah kae ketibang-ketibang kae lho.
samareka den prayitna semore resiko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing piye le Bagong sing nampa weling Pak Bagong sing nampa weling Pak Anu Pak Sinuwun Mandura paring dawuh kena wae bapakmu Semar njaluk Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamadana ning waton bapakmu iso negur dhewe iso nyempal pange dhewe tak keparengake aku nek ora golek seksi ndak malah ora rampung samareka den prayitna semore resiko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan Manikmaya aku tak takon karo kowe janjane kowe iki nganggep aku apa panjenengan kadang kula sepuh tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya. Jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang, nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan. Nanging tetep titah ingkang wajib nampi sembah kula namung Kakang Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lah iki ngene, Guru. Aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padepokan. Padepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau merga ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding werda kawruh lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwuh ing kepinteran lah ning aku entuk sasmita nek padepokan mau kudu dibangun salah sawijining saka kayu Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamadana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat merga kuwi dudu kayu jati sakbaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Kowe wangi-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Twinaris Sora Kresna langkung tresna rina marang Dyabanon Cinawi. Alah dal Kakang Semar. Nggih kula sinuwun. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Nayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika Semar sowan ana ing negara Mandura ing wigatine
mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu Jatiwangi. Mongko nyatane kayu Jatiwangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ning Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Astabrata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Astabrata tumuli nandur wujuding kayu Jatiwangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tau tate muduning pepakem Makutha Rama. Ah nggih, nggih. Ingkang sepisan, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggih nderekke, kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancepke winih kayu Jatiwangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu Jatiwangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padepokan wonten ing Karangkadempel. Turta malih padepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limrahing papan mboten, nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karangkadempel anggenipun badhe ngudar gagasan tuwin kekelempakaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhaking ngelmi gayuh puwuhing kawruh. Mila padepokan menika mujudaken padepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karangkadempel mliginipun sak negari Ngamarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitunganing Baladewa kabeh gayuhan mau becik, apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu Jatiwangi. Kula wis nggawa seksi. Lho, seksimu sapa? Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Om Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng Baladewa. Ibu kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Luntombo. Kresna, iya Bu kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Luntombo lan mangertiya. Sejatine apa kang dadi gegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karangkadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ingkang padha ngudar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin angudi undhaking ilmu lan gayuh puwuhing kawruh. Sayekti gegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula kang sangka kuwi Baladewa lilanana Kakang Badranaya hanggayuh wujuding pang Jatiwangi mapan ana ing Astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimaning ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu Jatiwangi kaya to Prabu Rama Wijaya ingkang wis niwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis niwarga. Ulun ingkang bakal sajarwa kelawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal methik panging kayu Jatiwangi. Inggih, Bu kula ngestaken dawuh Bu kula. Semar kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang Jatiwangi ki tak klesepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu Jatiwangi wis sah. Mekaten Kakang. Ya. Nah itu lho mekaten kula ngaturaken saha sakmangke mugi sampun paripurna dados kewajibanipun ingkang rayi.
kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar dawuh sami-sami Kakang. Kakang Semar. Kula. Malah yen pancen Kakang Semar mengko padhepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhaing ngelmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhaing kawruh ning padhepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Ndarawati, saking Mandura, saking Ngamarta sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Ndarawati lan Mandura anggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kaliyan Narapraja, Naraprajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.